Ayo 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 ayo. Ayo merah biar. Guyu sik ya lek ya eta. Dalu Mas Gading. Ah, dalu ki dalu. Wah, alhamdulillah wis akhirnya Mas Gading saged pentas sendiri. Ini mergo sinten? Mergo aku. Wah, oh wah. Cocok. Kok iso? Weh, aku ki nang ngomah kanggo ndonga terus. Ya ndonga piye? Ya ndonga ya Mas Gading iso pentas. Pokoke pentas perdana iki alhamdulillah sukses. Sik nonton streaming wah ngalah-ngalahke lek kumayang. Pahit tenan. Kuwi lek ndonga barang kuwi ndongane muga-muga aku gek payu ngono to. Kangge. Kangge kok bener kok. Ora Ayo. salah. Hebat ya. Hebat. Aku mau anu kaget, maksudnya rasanya ya seneng ya bombong karo Mas Gading mayang dhewe iki kok malah luwih ketoke luwih semangat ngono lho mbangane timbangane kowe lho. Bel aku rak wis kandha to wingi. Lah iya. Pas aku mayang sasi iki Gading. Sasi sesuk Gadang. Terus Sasi sesuke aku. aku izin. Nek sing mayang kowe aku izin ya. Ya ora. Lah piye? Kandhake simak iki, Mak. Pokoke Mak nggih nunggoni. Heeh, bombong-bombonge Eyang Putri Mas Gading. Nggih. Pengen Mas Gading iki kiprah iki kepiye? Nyatane wah, jan. Cekelane apik ya. Aduh. Ning wis nyekel tuding gapet sike aja nyekel liyane Mas. Lah ya nyekel mayang lah, kok Ah. nyekel apa lho? Iki kanca-kanca ini guyon rasa tok rungokke. Wah, Piye arek omongan apa Mas Gading? apa ya? Iki kon nembang. Mas Gading Mas Bagong ya? Ya Mas Gading ya ora. Mas Gading ya ora apa-apa. Gading Subagong. Nah, Iki aku ya dilalah mau ditulungi. Lah piye to? Lah rak niku nyatet jadwale niku maca kleru. Mulane kok ikete kan. Lah kuwi kecak klambine kleru. Mulane iki dibudidayakan membaca yang benar. Aku terus memburi Ngapa? nemoni Mas Dalang. Piye aku sida nabuh ora? Aku ya ngono to. Mergo kleru. Heeh. Nek ra iso ngusahake klambi aku mulih, aku ya ngono. Lah terus kok iso dadi padha? Ah iki disili kagungane almarhum aku dadi pawedi ya. Awas lho. Ora ngono aku mau aku mripatan tim. Apa ta? Omongan Celap-celap. aku kira gur muni awas kok. Lah ya mung awas lha ngopo mung nganggo klambi kok Iya, awas? Awas nek oleh berkah nak ya apik to ya. Ya oleh berkah kok dadak gua awas. Kundulmu Ya atas maksudnya ora. nek jenengan ora kuat rak ya iso back ngono lho Ah, maksudnya. terus iki Om iki nganggo klambine Bapak. Ya. Iki Om karo nggo tumbas rokok aku ya. Aja ngono kuwi le. Aja. Ngono Ora gelem aku. Ora Aku gelem. nang kene iki lahir batin kok. kok tumben. Weh, lah tenan kok. Biasane janjane mau ditampani setengah. Ora. lho. Ora sumpah wis ora. Mau le jarine tak tampani setengah sik, engko bar wayangan wenehno aku meneh. Ora dong. Ampun, susu tumbakan to Mas. Alah. Tumbak susuan. Mas Gading ini omong ngawer. Mbah Walu ya manjing nang kene iki, Mas. Pun iki ken apa Mas? Nganu, nembang. Paman pamandutan lagu mboten. Wonten. Sawiran Pripun Mas iki Gading? ana sik tulisane cilik banget iki. Angge digedheke. Ana gedhekno, Bu? Tak gedhekke apa piye? Ya iya. Wis ora HP-ne cilik kok. Oh, Aku iso gedhekke tulisan lho. Oh, mosok. Di zoom ngono iso lho. Oh. Iso ora? Oh, iki saweran buat Mas Gading dari Waduh. Ibu Suwarti Singapura. Wah. Matur sembah nuwun. Sekalian nyuwun tembang Kadung Tresno. Kudang Tresno.
Kadung Tresno menika saking ditanjiki sawerane piro? Nominalnya Piro? Piro Aja ndelikke lho. Ayo. iki ya wis Nominale ben kok- apa-apa kok ya. kok tulisannya nganu download sekarang iki nominalnya. Apa iki iki ora masuk nek iki tawa Wis ora wah. masuk iki. Wis. Terus piye nek ngono ki? Ayo sida kadung tresno ora. Ayo sito. Sida. Sito pokoknya. Dibawani Mas Gading. Wah, wis. Dibawani Mas Kezwan apa sinten? Yo, aku apal cakepane. Berdua ya? Iya. Iya. Ku apa di mah dadi dagelan kowe tin yo. Yang ora ana sing nanggap kok. Oh, ya. Nek mau dadi dagelan apa jenenge? Lek Sarno. Yo sewu nggih, Mak. Simak. Waduh, jan simak. Simak sehat. terus, oh. Iya. Yes. Munda ayu. Yo. Sepuh ning Munda Ayu. Lah ya, ayu. Ya, Yo ngerogo. Ngrogo. Ngrogo watu. Iya. Landem Bandem. tas. Nah, iki awak dikeki engko. Apa? Ora Kei ngerti. apa? Wes, pokoke ora ngerti. Bela Tanah. iki double to mau wis bar tak nei kok. Isih nganu Kok meneh. cetara ditampani kok. Nggak mau setengah mau apa? Ora. Allah. Gawa sapa ya mau ya? Ah yo. Wis tak go nukoke nang angkringan. Oh. Ayo, Ayo Dek. ngenai bar maghrib ayo. Ya nembang bune. Monggo. Bune apa mae? Nek karo aku bune. Wes, Nek Pak. karo kae mae, nek karo bojone dhewe piye? Nduk. Oh. Muni nduk. Piye, Nduk? Di. Rina wangi dadi ati. Apa Aku yo kelingan Mbah Kanro. Kanggo singsat bareng. Nek kurang ngomong disempal sike untune. Karo kene iki lho dikeki brengos. Heeh. Separo wae. Jaluk rambutmu tak nggo gawe brengos. Heh? Jaluk Piye to? ketok rambut iki lho nggo gawe brengos. Ora cocok rambutku. Ora cocok kok. Ya wis. Wingi. Kamu ngetok rambut iki lho, rak nggo brengos rak wangun boys. So tak nei nang aku tak rambut. Ya ya, tenan lho. Iya, milih. Ya. Tanpa darat tanpa nidra Walah jan apik tenan suarane. Wah. Adem jan asem tenan kok. Ora sing sepuh, ora sing bocah. ora bapak. Nek ro aku do sia-sia ya kuwi. Raiku ki tampang penyanyaan kok ya. Ya tergantung wonge kok ya. Tenan lho aku. Sing gayeng e. Lah iya, tergantung wonge iki ketoke nek dinyeki jan Kali wasis to aku mau cakepane. kayung yun. Gayung yun marang Kok kaya Mbah Wali kan dadak melet bareng. selera ne aku kuwi sak ploke bladeke cakepane lali. Lah dek apa? Mayang. Mau main to? Aku ki maca seragame nganti ra sempat. Oh, mergo mayang. Me bladek rong bengi apa-apa lali. Mbladek orang bengi wae lali sak kabeh, Oh, tindak oh, nek iya. kaya Pak Emi. Wah wis. So lali bojo bareng. Ora nek bojo ora. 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 Tuh, jarene iso ora katokan bareng. Iso. Wedan. Tansah kumawanging. Tak kok aku wae rasane Oh iya, cemburu ya, Bu. Netra
jero ati kadung tres Aku nang kene kok Ardono nek jenenge duet ya adep-adepan no. jero ati kadung Kok berkibar to lambene. anggepe gendera apa Ya. tres no ini arep belajar vokal karo Om Ora ndek grekel kok gaya. karo Ci Om Piye udah aku lho sing muni. ayo Pak melu aku nang mburi sedelo Ngapa? kekrek cengele ae Tan liya amon sliramu satemah loro as ya lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tanpa jarang aduh wirane sinawang tanamku yen mesanget wimbo patut nyoto Nadyan bebasati kalingan ngadong saklambar dibas was kacakan rasa piye lek joget kok pecicilane anteng wae lho nek pas langgam ki alon wae lha iki ketot kaya kendangane lah ya ki mau kok kaya alamat wos katon tejane nah nek ngene iki ngopo iki lah aku kan sing nembang dan ya tetep kudu lah joget iki tanganku wis ketuwil anu ketuwil gerak sikile barang iki gerak piye lek gerak ya mendak rada mendak ngene iki mau nek mendaki mingkop mingkop mendak kok aku nek begagan kowe ayo kacung kok dhewe mingkop ini kalah tekon ibu nek babakan joget tau ora ibu mulane kowe iki ra ndesen ana ibu bareng kok ngawur le joget wis ngene iki nekat oh ngono ta weh Mas Gading mau tak kandhani piye le deg-degan ora Om pokoke watone sing kedep-debok iki nekat oh wis bacut pentas kudu nekat mbuh dadine kepiye ayo ta nggih Pak Guru ha ta ger Ketoke ora sih. Aku rada
download mau wis dadi rong ning download. Wis rampung. Wis wae. Wis. Piro? Sik tak tilekane. Nah, wah digenake. Endi mau? Ilang wis dihapus. Ah kok tulisane SPBU Bokong malahan. Ah kok ganti iki wis ora download meneh. SPBU. Heeh. Bokong. Lah Bo- kamu SPBU ku bokong. Boko apa Bopo mi mau? Boko. Oh, Boko kok bokong. oh boko SPBU Oh, bokong. kupinge. Ah. Pikiranmu silang kono mesti. Ora, ya mikroku kuwi tim sumpah. Kupinge ning dengkul. Oh, bener Mas. Aku nek arep curug-curug ngene iki piye? Yang ini. Ngene iki. Ya aku. Nggak usah anu kok dadak ayo. Gayeng ya, seneng aku. Pacaane sarwa asri Surabaya nenku kanasah kawur emang wasan ampun kan mas Lamet wis katon dejane yen mbok yen besanggut kuwi mbok patut nyoto Sampun menika Mas Sami-sami anu matur suwun. Sami-sami ayo. Kandang sami-sami piye? Matur nuwun Mas Gading. Nggih sami-sami. Nggih niki wong tuwa pun menggeh-menggeh. Nggih. Napa ajeng tanduk? Wah, woten. Ora Lah niku nek kon tanduk le
gage. Oh, kula kepisane cukup. Duwite ya tatu. Lah iki. Nah, Iki ngono. kok maksudnya apa iki? Aku curiga lho kata-kata ngene iki. Mau kae lho, download-e tambah. Wah, alhamdulillah. Jos. Pun nggih. Nggih. Kula bali ten Demung mulih. Oh, nggih. Iki nek mboten kula kacau mengke. Oh, nggih, nggih. Wis, saiki Ibunda Agnes Widyasmara. Saya aturkan jumenang ke atas meja. Iki apa jenenge panggung kok meja. Wah, mbok ora nranyak to karo mbokmu dhewe lho. Paham ora? Oh, ya ketrucut tok. Mangga. Duduk. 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 Sugeng dalu. Sugeng daluki. Sugeng dalu Mas Jalang. Wah, saiki Mas Jalang. Mundur. Sugeng dalu Ibunda. Kok ngapa wis suwe ra ketemu nggih? Kok sampun tambah anu Tambah pripun sakniki? tambah nggih tambah. Tambah subur. Nggih. Oh, Tambah subur. Alhamdulillah. Sik ana kewan mlebu irung. Niki ken napa Mas Gading, Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng? Ngopo, Mbah? Oh, kon ngendika napa Oh, ngono? ken ngendika napa? Paling sing ingkang swindahan nika mesti matur nuwun nggih to Mas Gading, matur nuwun Nomor satu. dumateng rencang-rencang sedaya ingkang sampun nyengkuyung anak lanang, sampun napa nggih mewujudkan cita-cita, salah satu cita-cita almarhum anak lanang Mayang. Mayang Dewi Perdana ya Mas Gading. Oh, iki kabeh berkat warga laras. Nggih, matur nuwun Mbah Nggih matur Geter. sembah nuwun kali Mbah Geter barang iki. Nggih, sairingan-iringane barang Wah, digawe kene. komplit. Sak truk-truke barang kok iki. Jangan didukung full tim ya Mas Gading, kecuali beberapa yang tidak bisa datang karena sudah terlanjur tanda tangan. Iya, betul sekali. Kerja sama yang lain, mboten napa-napa. Mboten apa-apa. Nggih, ken napa niki? Oh nggih Mas Gading, mbok anu napa? Mbok menawi matur nuwun lho kalih sekolahe Mas Gading nggih. Wah, iya. Oh, kalih Bu Putu Budi. Nggih, Gitu niki sampun Mas Gading sekolah di SMP Tumbuh dan didukung. Nggih, Didukung untuk mengembangkan bakatnya. Wah, matur nuwun sangat. Matur terima kasih buat ya guru-guru yang ada di sekolah saya. Di mana sekolah Mas Gading? Aduh ya ampun. Yung. Nek kelingan sekolah niku terus ndredeg kita. Luwih Oh, ndredeg mbangane kelingan nek kudu mayang sewengi. Nah, kuwi anu nomor 1. Ndredeg. Nggih ning sekolah kudu terus nggih Mas Gading. Kudu. Nggih. Arep absen. Oh. Kalih anu Mas Gading matur nuwun sak dalu menika sponsor yang lain adalah Simbah. Wah iya. Ya, Simbah Matur sembah nuwun. Kalih tante Wahyu matur nuwun. Wah, supporternya banyak malam ini. Banyak sekali. Ada yang bawa trompet juga tadi. Tadi mau naik panggung tuat. Nah, saiki wis polsek. Napa melih niki? Oh, matur nuwun kalih penggemar Bapak sing tasah yang masih setia. Nggih, sing tesih streaming terus di channelnya Dalang Seno, Kisah Nugroho dan yang lain-lain.
KPK, Ki Gading Paukir, Ki Gadang Prasetyo di channel-channel yang sudah tidak asing lagi. Ya, ini Oke, berapa ribu penonton iki mau? Oh, 7.000. 7.000, alhamdulillah. Matur nuwun apresiasinya. Nggih. Kenapa niki Mas Gading? Akan ngono. Napa-napa nggih, angsal. Loh, lah kok Apa ajeng nyekel banyak kula padoske banyak, Bu. Mbok ora rata kowe iki. Ayo guyon-guyon ya, Bu ya. Ndakne sepaneng ku. Gambyong. Aduh, ampun gua. Iki mau wis WA, ning aku ora nyanyi lho, Le. Wah. Aduh, jani kenapa? Mana Soalnya ta? nek nyanyi niku kula mesti kalah. Oh. Kali-kali Om Kiswan. Nggih, leres. Om Kiswan iki sensei. Pun napa? Oh, manut to. Napa? Kok manut niku pripun? Ngomong-ngomong napa? Pak Mbah Keter kenapa kula Mbah Keter? Wah. Wah, Ngaten. Heeh, lega-lega. Iso-iso apa ora le joget kula joget. mboten saged Biyen ki jare wah juara terus. Wah, Niku mbiyen nih Mas Gading. nggih dicoba lagi. Umpama juara nggih to. Nah, nggih Joget napa njukan? joget. Nggih bebek atus kali po. Napa ajeng balonku ada 5. Waduh, wis. Nggih gambyong bangker. Oh, Gambyong ki jaman sekolah we ra apal e. Sak gerak-gerake. Wah, iki abot-abote anak lanang. Ya Allah. Aku meh dikongkon. Ora aku. Angel iki. Yo ngalah. Wah, wis lali Mas Gading aku ki. Tari piring tuh saya kelingan sakniki. Ya, Nah, sabuk kula pun aku ya sabukku ya miring ora mek tali. nggih pun. Ning sak gerak-gerake wong kula pun lali Gambyong niku. Nggih. Wah, Alah, kapan meneh digarapi anak lanang. aku meh dikon lho, tuh aku lho. Aduh. Pun lali wah jan. Ayo sampe ngono kok. Le, tak ceritani. Ya, oke. Jarine Pak Debimo. Heeh. Menggah-menggah le. Aduh. Le menggah-menggah iki campur ndredeg iki lho le. Jarine Pak Debimo lakon sing digawake yang dibawa malam ini adalah lakon ya di Argentina, tapi ini adalah lakon yang dibawakan Bapak pertama kali pas Mayang Malam. Nggih Mbak nggih.
Anomanobong, tapi satu lakon Ramayana nggih. Mugi-mugi berkah nggih Le untuk mengawali nggih. Amin amin. Nggih, kula ndredeg. Kula grogi, Mas Ipul ya grogi ya Mas ya. Grogi. Mau ya ning kene iki ya grogi ya kemadhep kono iki. Isin dhewe aku asem tenan kok. Empun niki. Ampun. Lho. Ampun to. Nggih, pun. Mengke nek suwe-suwe kula mboten purun medun niki teng mriki terus. Nggih, nek mboten purun medun napa kula aturi mabur. Nututi jatayu. Pun nggih Mas Gading. Nggih, matur Sukses nggih Mas suwun, Gading. ibu-ibu, Nggih, kok ibu-ibu. Oh ya Ibu. Ibunda. Komplit. Saiki iki ana sawirane lho, Truk. Nek tak wacane meneh mikir-mikir. Sawiran ki aku. Kon maca iki sampean bae. Iya, no. Sik ra ketok e. Niki bukti transfer nji, Mas. Niki sawer kagem Mas Gading 500.000. Sukses dan semangat terus Mas Gading dan kagem WL. Nyuwun gending setya tuhu. Nyembah nuwun saking kula Ibu Tami Malang. Sing nyanyi sing nembang sapa? Wah, ada turu wae ra tanggung jawab iki engko meng nampa amplop. Wah, sing mikir kene sing nampa kono. Sing halus-halus setia tuh halus ra to? Nah, ya embuh, gini tangi. Ayo, konangan. Anu biasane Mbak Ayu. Ya aku ra wani tratakan karo iki. Oh, ndak bandem wilahan demung karo kae. Wah. Monggo. Ten iki napa ten riku? Anu, nek perlu nggih mabur, nek saged nambah dirgantor. Iki ngopo ya? Tak wangi bandem cepolo apa? Ya, Nggih. arep golek sing enteng walah. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu ki Mbak Ayu Purwansari. Pripun rasane? Rasa apa? Stroberi, coklat. Mboten maksudnya iki dalang pertama. Dhewe. Nggih. Niku Rasane pripun iki rasane? campur aduk, Nggih. grogi, Nggih. seneng, bahagia. Apa sih jenenge kae? Iya, pokoke telu kuwi dadi siji. Ya. Nggih, mugi-mugi benjang meleh nggih, terus nggih. Nggih. Nggih, sinau terus, mugi saya apik. Nggih ta? Nggih, Nah, pokoke nggih. saya dados. Nah. Saya dados. Nggih, menika kula ken apa niki? Ken nganu koprol. Rawak semene akon koprol ya apa? Nggih. Nganu nembang Ken setia tuhu. nembang. Setia tuhu. Nggih, setia tuhu. Nggih. Niku pemundutan saking sinten? Saking Ibu Ibu. Tami saking Malang. Oh nggih. Kangge bawa napa langsung? Ayo bawa, ning mau bawa ketoke ngalor. Loh. Nggih ngagem bawa. Nggih.
caketing yen cedhak tansah mulat sida asik pindha mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih Monggo, yuk setia tuhu dados. Hehehe. Aku kang setya satu biyen nganti saiki matur sembah nuwun Mbak Ayu. Ki ana pamundutan meneh. Sugeng dalu Mas Bagong, Mas Pedruk, Mas Gareng, Mas Gading komplit. Semangat berbudaya dan semangat meneruskan cita-cita Bapak dalam mengenalkan wayang kulit ke generasi muda. Request
tembang kembang rawe dan orang ngiro kur bersama sinden sing orang ngiro sing kur ya atau oke nanti saya transfer ke rekening ibu 1 juta buat Mas Gading. Ingin kok diketok ibu ra ya ki ditambahi Mas Solikin kon jumeneng Mas Solikin kon jumeneng wih kali Mbak Orisa dan Mbak Agnes. Waalaikumsalam. Pripun niki kan nendi to? Neng Buri. Mungsuh loro iki. Musuhe kudu loro. Iya. Piye Mas, nek ngedep kaya ngene iki Mas? Solikin tengah no. Nang tengah Mas. Tengah. Nek kepepet piye? Pancuran kapit sendang. Waduh. Pripun kan pripun Anu, iki? nembang. Ampun kan koprol lho. Nah, nggih kan anu to, mabur. Iki mbiyen bapakne ngajar anake arep ngajar kok ya. Ya mangsaku kaya wis ora kon munggah kok munggah meneh kan. Ora cilik ora sing tuwa. Sing cilik arep mulai iki. Oh, arep mulai iki lagian. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Anggere bayar. Ah, iki. Urung sida lho Mas. Ora guyon kok. Oh guyon. Guyon le. Aku melu seneng ya. Aku ya melu. Heeh, sukses. Nggih ta. Sukses pokoke. Ayo, sukses. Wong meneh ngedep ngene iki ya to. Ah iya. Piye? Ngedep loro, Cemerlang ya. cemerlang. Ya nek ora nyengkuyung ora tekan kene aku. Ah, iya. Ah, nyengkuyung sampean to. Mergo seneng. Nek ora seneng ora tekan kene. Kula nggih seneng. Ning mau ora latihan nyuwun ngapunten. Nggih mboten napa-napa ae. Ayo ijole tok kon ngadeg ya aku ya gelem ngene kok. Wingi wis latihan pindho ya tak sengkuyung. Wis iki mau sampe banget iki mau wiyagane iki. Ya sak dalange sak sindene. Meng aja do ngarep-arep lho iki. Ayo le kan piye iki? Nembang kembang rawe. Oh ya. Dibawani lho. Oh siap. Sik aku bawa Mas siap Solikin terus. ta Siap. Mas Solikin. Siap pokoke. Pelok to. Pelok wah iki buntu. Pahit. Bawane piye? Bawane mau wis ngidul, mau bareng alor. Saiki ngulon. 12 ngidul. Bawane putri ya sing bawa Putri ya, oh putri aku rapati apal ya. sing lanang salto. Koprol. Salto. Nggih. Siap. Oke. Sautu. Yo gek do mapan. Ayo. Ting maju Mas, Oh, iya. maju. Ora jo. Yo ngene kok gadus piye carane? Yo aja diajari satu sik kae mesake. Sing apik lho ya, Le. Ayo gek bawa sapa sik? Mbak Agnes napa Mbak Oriza. Orizari? Manut. Aku Monggo. sik. Oh, Heeh, oke. sing gede sik. Sing gede sik tengen sik. Coba Lagi sik iki wah, ora maksud iki Orizara ning tengenku ngono lho. Terus sing kiwaku ngono lho, wajan. Tok
delok iki gede sapa? Wah, ora ngerti aku. Tak apa-apa, Mas. Ora wani yuk. Ora Monggo, wani. Mbak. Ya ya wis. Wonten simak. Ngapunten nggih, Mak. Witane mong lunggah jajari Terus Manis, ya. tundone sembrono iki arep bagi piye ya? Lah piye yuk gentenan Gentenan. manut jenengan Mas Siap gentenan. Mbak Agnes saiki. wis tutup karo sik kuwi tetep urung Mas Ya engko baleni teh. Suwe-suwe. suwe jaranya kepangane dicekel Mas tangane Mas arek nyekel sik endi Mas kayak gimana apa tangan Ora wis ora. Aku tak nyekel nggon aku dhewe wae. Tak cekeli dhewe. Ndak melayu. Oh, malah do lali. Ya kowe meneh ra apa-apa. Kok gek Aliza. pindo-pindo ya Mas omonganmu jare tekan ati tekan ati ora Mas Tekan banget iki, San. berarti lahir batin to Mas Lahir batin. Bojoku turu iki. sanang ngumbar janji jebul tukang apus sampun Oh, wis rampung. Mas iki kebayakku karo Agnes karo sinden kabeh anyar lho baru Oh, apik. Kiriman dari Ibu Yuseli Kebaya. Terima Matur nuwun, kasih. Ibu. Kita cantik ya. ya. Alhamdulillah. Kerjane. Nah, ibu ini piagane ya gelem, Bu. Wih, Apa nembung to? malah. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Kok nek cair barang. Iya. Mas Gading sakniki Sesuk bar tanggal 18. Nanti saat kita. Yo monggo monggo.
Solikin. Mbak Agnes kalian Mbak Orisa. Nggih. Sama Mas Solikin juga. Iki sono pamundutan. Satu lagi. Dari Wih adalah kok tambah meneh iki. Lagi diwaca dhuwure wis metu mak pedungul neh. Dari Sinto Gendeng minta lagu Tak Lelo Lelo Lidung. Transfer menyusul 300.000 untuk Mas Gading dan warga Laras. Salam dari Formosa. Anda tahu? Minta lagu Tak Lelo Lelo Lidung. Sopo iki sing apik iki? Mbah Buyut Pras. Ah, Mbah Buyut. Anu mbok ora lho, duaku nggih. Mbak Wahyu wae. Kok nyenyet? Oh ya. Pesan-kesan bayari. Nggih, Mas Gading. Nggih. Sak kamat-kamat nggih, dereng Nggih. ate nggih. Oke. Mboten apa-apa. Tan mriki mawon nggih. Nggih. Tak lelo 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 ledung jep menango aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang Wis iki to. Oh. Isih ono siji meneh iki. Dari Pak Yadi Dewa, Gending Selendang Biru, Mbak Neti. Ayah. Monggo Mbak Neti. Oh, orang ironi sik. Orang kira aku ya lali ya. Kur, orang kira. Monggo punang.
matur sembah nuwun. Iki sono sijine iki. Yo wis kentekan bahan aku mergane. Gending selendang biru, Mbak Neti, monggo. Jumeneng. Men rada gaul-gaul sithik ngono. Men aku apa? Dewe. batin setiamu. Kaya nganti lali to. Tetapono janjimu selendang biru. Selendang biru, selendang biru, amung ngenaki hati. Nora
setiamu.